Rina wangi ben suasanane kepenak dadi ati tanpa dah iki tangane ndi to kok takon nyekeliane lho piye kok malah nangis ngapa lah sing digeret tangan liyane melu gegeret tanpa tanpa mitra enak to ya kowe wanita kok ya kaya ngono kowe aja nyekeli tanganku to lagi yang menapa to Den Mas nggo sesuk engko sih kayung yon gatin ngapa kok gatin mbok yo kayuyun ngono wae ya heeh lah kok kayuyun saya yakin komplainnya sing apik to Ti kudune ngene tok wae ra apa ya ayo to kok nganggo ngene lho tak contoni kayuyun heeh lah kok kayuyun lah ora gelem lho aku risih apa krungu ngene wah wis kaya arep ambruk-ambruk mula tanganmu gatokno mula nek kowe senenge ngene diwalik terus ya marana. kayun marang sliramne dipresani para kadang kabeh rak yo leling semi to tansah wah tenan nggih gumawangi Bingo. asine artikel Arnendi Hah? Arnendi kono kaya sepi ya ayo ora apa-apa ayo ayo aja kono wis dudu panggunge nang kene lah aku ora apa-apa dileki kon sepi-sepi aku malah seneng lho ayo Adirono ngondak aku njlungup kena daya tarik ing bumi tansah ngono ta alemu nonton ya kaya wong angon wedhus kok